Ora apa-apa, Pak, ora kebagian full brakot. Pancen ya wis diniati, ora ya ora apa-apa. Ya apa-apa iki. Wong lanang iki kudune bagiane ceker. Wis diniati disedekah. Cekerne oleh rezekine ini. Amin, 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 amin. Lah oleh memang apa? Ora. Iki Heeh. Oleh enak dia. enggak apa-apa, Pak. Iki yo enak. Disyukuri ae. Balik wonge kerek nggawa adahe tok. Tapi laris alhamdulillah kabeh doyan, Pak. Enak. Enak. Warekono, Pak. Bari karaoke. Heeh. Heh? Oleh undangan karaoke. Oleh undangan karaoke. Heeh. Bari iki gek karaoke. Laundry ini ditereng kapan? Sesuk ae. Aku yo arepe istirahat. Sik aku arepe jagongan karo mak sik. Mak angkon delok Mama Lila apa ora? Iki dia. Iku lek mesti cerita, mesti ada sesuatu yang yang ini cerita. kerune Mama Lela. Amin, tenan ya, Pak. Jangan rono ya.